Kirikku mimisen. Iya lucu. Iya le. Kirikku mimisen cah. Cek metu enggak? Nangkon dulu. Loh. Mbak Lia kerja nang ndi? Kepo. Kademen piye Mbak kuwi? Enggak. Alah kirip wis tuwek, Beb. Aja mok gagas. Aja mok gagas iku wong edan-edan iku sing takok iki mau wong edan-edan. Wong edan-edan sing takok bahlul malah anake dakjal. Walah. Sini lho nih. Dek iki kepanasan tapi nganu. Irunge kene koyo mimisen lho. Kat mau lo ngetokne gete. Piye le? Piye? Wis tuwek cah. Kademen enggak, kademen kepanasan malahan. Gak minum, gak musim panas ngombe alkohol kobong kene. Apa enek AC? Gak ono. Gak enek AC niki. Mek kipas tok kene kepanas kamarku iki. Kamarku panas, Beb. Gak enek AC nih. Piye le? Sini. Babuk nah. Babuk geletak. Nang geletak nang. Bukan sudah biasa ngombe. Hongkong panas, Cuk. Musim panas, Cuk. Musim panas sing ngombe tambah panas. Kok bukannya biasa ngombe. Ngombe iki yo mikir gawe utek untuk nggih kesehatane awake dhewe. Dadak. Ora kaya kowe. Angger nyocrop ae cangkeme. Wis ora peduli. Memang uripku padane karo urip lu. Wes ya cah kita pamit-pamit yuk. Tak kira wis betah neng Indonesia. Indonesia matamu petor kuwi. Piye le? Piye nak? Ora penting. Ya Mbak, aku yo tak bubuk lagi. Ayo bubuk ya, ayo. Gagas wong kaya gadal-gadal ngene iki. Wis turu Mbak Lia. Aku yo arep nganu iki. Fenkau. Dadah Bes, makasih untuk semuanya. Terima kasih yang mulia Janeko, terima kasih. Terima kasih buat semuanya. Selamat malam, selamat tidur. Semoga sehat selalu, dan semoga diberikan rezeki banyak, panjang umur, kesehatan, sukses. Amin, amin, amin. Selamat, sampai jumpa.